Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya hari ini kita ngetone lento Pak Guru ning omahe Kang Jon. Dia iki penasaran pengen rene. Engko wis kuat prung to soalnya dalane gak menak. Wis no. Lagi ngono wis hotel kabeh nah iki lho. Nah. Foto aku iki ya. Iki mertuane omahe iki to. Kowe kok pijet burung ta wi? Wes gawe mau urung Jon. Ngomong jabrus lho jenenge Loh, pijet. ora prasamu piye lak wis teko kene prasamu. Hei, prasamu. Hei. Nah, terus ki aku prasamu lak teko kene wae pisan iki pingko upama wae rene ana ya wis biasa. Ngono. Aku dhisik yo ngono piye bokong nanti. Ngono iku. Alah. Lho, lho nyak lho Bud. Jerak among kaya wong tipis ae sih lho. Lho kok gletak kok bayar men to. Kok panas cok nang pucuk. Dari aku lho jajal ya. Kula tangger WA ngono kaya. 5 menit teko kono lho. Nah, ya 5 menit teko kono ngono lho. Tet 5 menit 5 menit teko kene. Ngono jajal. Nek mantap halang. Aku Pak motor ora tau tarem lho nek ngidul wi. Ora tau. Bojoku Itu aku yang nyetir gak tarik ya. rasa direm. Paling jenggak aku, soalnya drosor kene kan. Ora Piye? ora kita takoki to Jon. Mulai ngejak metu ndi engko? Lho. Mulai ngejak metu ndi? Balik ayar dina. Oh, balik. Bener metu kathok. Kadoan. Bener ado tapi dalane wi rada menak. Kenapa? Halus. Lha cor-coran ta wi. Lah, wi kok- Sekar. Endi? Lore waduh dicorno lagian. Dicor ya perayaan simangane, kare simangane. Menak wi. Lho menak. Tapi yo Apa? lho, aku metu kon lho, ben aku kok kathol karo kodhok. Gak balik aku. Lho, ora aku balik ae soalnya dak balik ae. Metu menak wi ya. Kowe ngalor ya to Karangjati. Kadoh men Jon iki. Lho iki lho, Aku metu Arjuna to. Arjuna gah. Iku Aras-aras. Agak Kat- apa? Kadoan ora metu kene cepet metu kene kadoan. Iki omah ki ora enek to. Ora rake gawe apa to Jon iki lho. Mau ambune slending goreng apa wae? Goreng apa? Kowe kopi iki lho. Gak ambune apa iki? Ini cacane goreng lawon goreng opo. Nah iki lho lur, kadak ning iki lur. Nasarnya nang ya. Ini sih. Iki kur ngono ae iki. Hah? Oh. Sapi-sapi wis ndelok waktu purung to. Lho wis to watu sing ndi ben wis to. Jon. Tau ora. Watu diguriwi to. Watu Allah. desa. Allah. Lu gak pengen ndelok watu gedene sak dhuwure wong. Dode, ayo dode Jon. Wis to ayo to. Delok to delok. Kok didodoi lah aku wis ero bolak-balik. Ngono lho. Watu gedene sak wong lho. Wadi to. Iki lho, guri iki lho. Iki lho, kene kopi. Tang sewun. Loro telu. Tang sewun apa? Lho, lha kok malah radang didelok lho. Ayo to, Blok. Blok. Lho, Ayo to. aku lah wis ero to, Jon. Watu sandas-sandas lho. Kok iso? Aku tak nyeruput kopi sih to, Bos. Kok iso? Macakmu tok lho. Ora sok kapan bocah aku. Jan endi to? Aja ming ngono sok kapan ngono lho. Aja kuwi ning. Lek wis anu lho, wis buka. Lho, lah bukae kapan? Mbok wae jadi jan endi to. Wis buka. Besok Gus. Lah sesuk ya gong iso to sesuk. Besok aja to, ora iso to. Ngono sok kapan? Iso kuwi lak pas Hari H. bayaran. Pas bayaran kapan? Ya bayarannya tanggal tuwek to. Iya. Kok iso? Kawan kan ceritanya metu ndi? Metu kene to. Lah kok mau terima gablok celulih gadik ini Kak. Yang 4 jane. Tapi gak apa-apa lah. Kuwi pasang egleng ae. Gak apa-apa lah. Ya eglengi ngono. Penceng ini lebore. Pecah wis lepore. Tak ku tabrak wet. Wet iki wet lagi. Motor tahun-tahun aja nabrak wet. Lho ora tak tabrakne ora tak anu tak tabrakne. Kowe kan pengurah no.
Ya kan ngono ae metu krana menak dalane aku ngono tak onone. Ya ora ya metu kampung wong ya kuwi dalan tok-tokan terus belok ngiri terus mlebu kuwi to. Iya iya. Iya jane ora wingke kok roro mangan iki lho. Ya piye kalian itu? Oleh piro? Ora oleh. Tak oleh. Belas ya oleh. Ya biasa sampito. Ora lah anu dolan ngidul. Kok aku lah turu aku gak apa-apa. Gak apa-apa. Malam minggu dolan ngidul turu aku dolan kono. Lho. Lah ra duwe dulur kan ya aku padha wae to. Aku iki dulur iki. Sopo? Bakal manuk. Utama. Lagi ada omahe to. Piye to? Berarti kowe kok ya cek dulurku no, Cuk. Kuwi ada omahe. Kuwi omahe ndek bakal manuk kuwi apa to? Ndek bengkel ngarep gudang. Dolano rono lak turu aku wis menak. Lho, lak malam minggu maksudku. Ado ya ora apa-apa to kaya wong kene ado ya dolan lho. Wis tak ombe enggak? Gus ada. Adan ya gak apa-apa adan. Adan gak apa-apa kuwi adan wis mau kae kok. Kayak ora adan kae. Kayak ceramah. Kok bisa? Wah, so weger tenan. Oh, Kara-kara jerat ya. Zoom kena ora to? Kena. Ya ora ketok to. Kok kene tok. Kowe kok kene. Wes. Kudune ya isone kudune ya nyedak ning kono kuwi. Alah. Kono kuwi. Ketok kalau Ora kok kono. ketok kalau Iya, maksudnya mudun ning kono. Mudun ning kono lho. Ayo mudun. Lho, kene lho rungokne. Awake dhewe mudun. Mudun kok kono tok lho. mati bisa kowe wong akeh. Ora. Ora kena gendel. Igene mati. Lah yo nginceng wong senam lho, metu kono lho. Ayo. Nek pring kono lho, dik terus dik. Lah yo. Dak nek pring. Sik to, Yo. malah. Nah iki lor. Motor iki, Dik. Iki mudun lor iki jadi ceritane aku ya arep dijak nginceng wong senam, Bos. Coba bunga-bunga. Ya. Penting meneng ae. Aku iso mbok jak nginceng wong senam iki piye ta maksudmu? Ayo to. Iya no. Bokong ya iki lho. Soale no. Kok berat jane engko mah. Lah wis to meneng. Ning kono. Iya. Konti bos, bos. Nek kok amre ketok. Di bos. Kok kene bos ya? Ki bos. Ki bos. Bos. Ki bos. Sename bos. Kebas wong sename bos ya. Kebas wong sename. Jadi aku rawani ngedak bos, iso nginceng kok ngisor. Prank bos. Ki bos. Gitu bos. Nah, kira bos. Kira bos ya wong sename. Oh, ayu bae ya wong ngeronan bos. Iki bos wong sename. Dadi niki kali bos ya iki. Iki kali bos. Iki kali lagi misal prank gitu. Lah nginceng kok kene bos. Nah. Yo jan. Oke bos. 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 Jadi tinggal tidak ngincang wong senam bos. Baik wong senam yo ayu tapi gak wani edak bos. Ngincang kok nge. Nah. Yo jan saweger ya. Tenan, saweger tenan. Piye? Gak. Ora bos. Nah. Dan kena ya tak sum. iya, Bro. Oh ayo Jon. Wong sename tenan Jon. Ayo diudai to kok. Gak wani, tak enceng kok kono ngisor pring kono ae.
Ya, salam. Wes Lor. Apa sih wis piye to? Wis Oke, berapa berapa menit kok? Tak larang sik Bos, ngopi sik. Wes, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes Jon.